Gone adem banget ah. Cocok ning gaya rokokan iki. Asu ono omone rokok kae. Wih, bedese duwe rokok kae. Nggonku tak simpen wae lah. Duwe nang omah. Wah, cara tak umpet ke yo tetep entek kok rokokku. Wih, nyantai bos. Yo to bos, nyantai iki. Jaluk rokok ya. Ini udut. Aku tak jaluk ya bos. Lah kok entek dene bos? Ya rokoknya kan garek siji to bos. Mosok tak kayak kowe. Ya aku kan udut banggal apa piye. Ya mending tak udut dhewe to. Alah, tak udute wae bos. Olah celeng nek kowe kok duwe rokok njaluk rokok kancane ah. Jenenge ora sopan nek kono kuwi. Kulino nek kowe kok Lah piye lah wong aku yo arek ngirit kok bos. ngirit-ngirit jengkol mau miket kowe. Nyepet-nyepetin motor tak. Yo lah. Kanca ra lumrah kaya ngono kae. Nek rokok ora tak simpen yo tetep papas kok. Omong baku ngono. Celeng. Arek ngirit dadi wurung ah. Suk.